Pemandangan. Wow. Kowe iki ngopo ning kono? Ki lho udan mendung petenge koyo ngene. Kowe iki ngopo? Yo ngaret to, Mas. Ngaret go gunting. Ngopo, Des? Lah, nganu kok punya ono sing nekke ujung arite wagu. Saiki aku meh ngaret nggo gunting kowe. Ngaret go gunting. Sakit hati aku, Bro. Dunake ngono, Bro. Ih, kok baperan nek iki ya? Sebagai tukang ngaret yang profesional iki sakit hati aku dunake ngono. Oleh munine piye? Wis pokoke nyekel arite wagu ngono. Ya Allah. Tajak lomba ngaret kuwi ya yo. Lomba ngaret go gunting. Iki Iki lho. sentuh semen aku. Ndi. Lah niat banget. Kita tenanan nih. Ih, ngaret go gunting mah. Kowe kender, po baper. Kandhani lubuk hatiku yang paling dalam wis kesentil, Mas. Sakit tenan.